Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas kawanku semuanya. Perkenalkan saya Kang Hari dan ini Kang Dul yang lagi panen lagi. Ini ceritanya saya tadi cari rumput, kemudian ketemu Kang Dul di ladangnya ya. Ketemu di ladang Kang Dul. Bagaimana keseruannya? Yuk lihat video selanjutnya. Terima kasih, semangat. Yuk, Lin. Jen sregep tenan, Kang Dul. Ponan panen mai. Nggih. Sampai ke nonton medan ya. Niki nggih tegal jenengan iki. Sing niki nggih tegal jenengan iki, duo ya niki. Iya. Walah. Sing etan iki ya. Yang sifatnya ini Mbak Yuni. Oh, bagian Mbak Yuni. Jan. Sing iki panen, saniki panen. Iki degane. Ya. Mecah degan neh. Karo telo. Telo. Karo iki acarane telu. Mek telo, mek rambanan. Ben kae gawe papan porang. Oh, papan porang. Niki nggih papan porang e. Oh, tasih lekas niki nggih. Tasih. Disumbah sambi ngene iki. Iki karo mek sambi iki kae. Jan. Tegan cocok. Nggih. Okay. Aku mikir, sama tegan iki kok tak pecah. Nggih. Yeah. Sik ora nang bature. Otomatis kan ora entek. Nggih. Okay. Ini kan klo mireng teng anu mriku lho, teng inggil mriku. Kok buk buk. Pak sinten kok pas ngaret ya. Wong ya iya lho, ndek opan-opan iki kayak wajibane ora ya kudu diopeni no. Tur yo wis ketok mata wis bati. Iya ketok mata bati. Sing ngaliri weduse iki wis marem. Marem nggih. Buktine ketok dadi piro Mas iki? Nggih. Sekawan anake. 5. Wuh. Ora rawong isan ngono mripate kecrotan. 5. Wuh. Ora raung isen ngono mripate kecrotan. 5. Ora raung isen ngono mripate kecrotan. Aman ngombe. Bon, jenengan riyen mawon, sing gedhe. Sing gedhe. Iya. Sing tuwa. Alhamdulillah. Ternyata yo aku mau ora semayan kalih sampean. Aman ngombe. Nggih. Lho tak mimik riyen ya, Lur. Rasane ketok iki ya pas tenan jen. Wong pinter ngatene carane pripun kok iso milih padahal teng jero ne nggih. Ora ketok, Mas. Ora ketok. Lah mboten sing tukang degan yo deng apa? Rek kelas rendah ya maksudnya. Wis kelas rendah nonton mawon. Wong awam lah. Wong awam ora tau mek kambil iki dadak dikeplak, Mas. Oh, dikeplak. Ngene arek mek degan iki dadak dikeplak ngene. Oh. Iku tek tek enom nek tek tek kuwe lek aku gak. Nggih, nggih. Wis dingeti lah iki, ngene wis langsung bener. Oh, ngoten nggih. Soale ngene apa maune atiku iku degan ya. Nggih. Kadung tak mek. Iku gek terus padha tak meke tuwek, ketua ngisor malih nama Mas. Walah ngoten. Manut atiku. Nggih, nggih. Omah atiku iku degan ya, lek ku mek kesusu. Tak ceblokne bakno ketua ngisor kok ketoke tuwek ngono tak gemuk ya wis enom. Walah nggih, nggih. Niki ngono nggih ngoten. Ketoke tuwek kabeh tapi atiku pengen degan ngono langsung asal. Iya. Niki sak janjang Mas. Iki kan ngene ditane. Sak janjang terus tak tambah iki ngono.
Nggih. Asline ya tuwek iki Mas. Asline tuwek nggih. Terus atiku pengen degan wis. Ya dadi nom kae. Nggih, nggih, nggih. Kotak mini dhisik ya, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mantap. Jenengan nak sekedik ngaten? Aku wis aku wis kulino degan. Kulino degan. Saman kan pengen tapi menek kan ra iso. Nggih. Lha aku kan pomo ngelak langsung selingkik-selingkik menek. Jenengan ngoten niku lek pomo munggah ngaten niku menek kambil darahe mboten dhuwur. Akeh-akeh, Mas. Oh. Wong tukang penekan kambil kuwi darahe dhuwur. Kok ngoten nggih? Iya, Mas. Soale lek darahe ora dhuwur malah ora iso mek kambil. Ngono malah. Balikane ngono kuwi. Nggih, nggih. Wong tukang mek kambil kuwi darahe dhuwur. Tur isik kendelae penekan, padahal darah dhuwur kan resiko, Mas. Nggih, mumet wonten iki. Mas, maksudnya pripun kok darahe? Wong menek kambil kuwi lek darahe nang isor, otomatis wong kan nang isor. Nggih, nggih, nggih. Wong emak cicik emak kabel iso berarti darahnya munggah. Oh alah. Munggah maksudnya. Oh tiga munggah. Maksudku kuwi ngono Mas. Nggih nggih nggih. Lek darah mudun tiyang napa niku? Ya sing duduk sumur badan kuwi Mas. Ya ayo dimamano nek degane iki. Nggih nggih nggih. Pas iki. Jas, andas kertas kertas. Ora ngertombo. Nggih. Niki gek idene kok gadah ngeten iki pripun iki? Niki sing marahi ngeten iki sinten riyen? Ya wong tuwek dhisik Mas zamane Han Wali apa zaman piye ora ngerti nek. Nggih. Idene nang alas e remangan piye carane sendok orang nggawa sendok yo rung eneng. Nggih. Ane iki wis bacok ae terus di gawe suru ngene. Niki namine napa? Iya sing ngarani suru. Suru nggih. Suru degan. Nyuru degan. Oh, nggih. Engko lek tuwek dicukil kalih aret ngoten. Monggo, maem. Terima kasih dulurku semuanya. Saya makan degan dulu. Tetap semangat, jaga selalu kesehatan dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan dilancarkan rezekinya. Terima kasih, tetap support channel Kang Hari biar berkembang. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.